Jadi ini Senin ramai sekali pasar ya. Semua orang kayak belanja gitu. Gak tahu kenapa ya ramai sekali pas hari ini. Ramai sekali, pasar cat mungkin ya. Wel-welan gitu ini. Nggak tahu kenapa ramai, mungkin habis setelah hari apa itu, setelah hari Minggu, jadi semua ini belanja keluar. Di rumah mungkin udah habis. Mbak, oke, belanja tahu. Sitok ini cukup ya. Oh alah, cocok lebih. Aku iya karo kakek tok. Aku karo kakek aku turu wong tak tinggal boyo, sudah bosek aku. Tinggal mlaku-mlaku belanja. Monggo. Alah ora mau libur tak tinggal libur dhewe biasa. Wis muga-muga sehat lah 98. Oh ya wis apa. Iso mlaku kan. Mas 2 tahun. Insyaallah muga umur panjang kan. Ya mungkin yo cuti bareng to. Ora lah sik to. Oh bener. Ora lah. Ojok payu. Es padha kabeh lek muni yo ngono. Angel. Sampeyan ndene mana? Malang. Oh, kula Blitar. Blitare ndi sampean? Kula Blitare Sekulon. Oh, Sekulon aku tahu pernah. Lek Garung, daerah Garung. Oh, sampean anu, ngertos Kata Garung. Gusidam. Ayo pulang. Nggih, monggo. Oh, tanggane Gusidam. Oh, kula kilene. Wong kula dhewe wis tanggane lek waso ya ora tau rono, paling nggo dheluk. Nggih. Gelek nang daerah nggonku Gusidam iki ana nggonku daerah nggonku Malang Dampit kono. Iki cedhok tanggane iki Malang. Malang tapi. Tapi Malang sing pundi? Dampit. Oh, Dampit. Dampite. Lah kula riyen PT-ne ning Malang. Oh, Malang ndi? Malang Sawo Jajar. Sawo Jajar. Nggih. Sawo Jajar oke lho anu apa PT ndek kono. Tutik-tutik ngene lho. Aku ora ero lali jenenge wong. Yen aku yang ndek Sawo Jajar kok Pritama piye. Lah ya padha Pritama. Pritama. Hah? Oh.